warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edah Rati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Lemes banget guys, madang burung jani. Urung peng lima, memang wes baiknya malah urung kayak esok. Oke guys, jadi bertemu lagi di kontenku channel Edah Ratih ya, pokoknya iki wes siap menghibur kalian semua. Jadi aku bakalan gawe konten kali iki yaiku menjawab HNA dari para pemirsa yang sudah menjawab di question boku kemarin sing ana Instagram. Kuwi akeh banget iki lho, iki wes tak screening ya, iki ana akeh banget. Jadi engko bakalan tak tekono ning Intan. Yo, iki Intan bakal disambi kalau belajar iki. Mergo Intan ki gelem sinau nek di anu lho. Iki Mas Sam tugasnya sampeyan akeh. Engko bakalan langsung di storno ning Bu Dewi. Bu Dewi kuwi adalah guru apa ta? Guru ning Intan ngono. Jenenge iki Bu Dewi. Guys, iki tugasnya akeh banget iki dia mau. Terus mungkin ojo lali di like, komen, dan subscribe yo, dan ojo di skip juga video ini ben kalian kuwi nek ngeklek kuwi ora setengah-setengah, mosok yo tanggung ape ngekleke tanggung. Oke Tan, kita mulai dari pertanyaan yang pertama. Iki kok mbuh pertanyaannya nek 15 apa 20 ngono, dadi engko nek ngedit yo ben ngelu sisan yo ora tan yo. Senyum ati sapa sih pemirsa? Halo pemirsa. Halo pemirsa. Oke, jadi yang pertama ini pertanyaan dari @anisahrw_. Nah, Mbak Intan umur berapa, Mbak? Intan umurnya berapa? Tiga. Iya lu. Emang bukan dari saya. Umurnya Intan itu adalah 13. Terus apa 14 aku lali ya nan kowe. Terus yang pirah nih kaya 2000 berapa dulu Intan? Nah aku jadi pertanyaan pertama sampai ke umur Intan itu adalah 39 ya tadi ya. Kowe tuh apa deh? Wah aku lagi loro-loro kok iso dedes terus songo. Jadi Intan ki umurnya 13 nih orang 14 aku jadi mbak Eki ya lali. Mergo yang dipikir orang umurnya tok, orang umur Intan tok iki wis. Oke, next ke pertanyaan selanjutnya yo. Ini dari @alifanabila. Alifa Nabila iki bertanya tan, sing nyopir kuda kuwi sapa tan? Adalah Pak. Pak sapa? Pak polisi. Pak polisi. Ora, sing nyetir kuda kuwi jenenge Pak Kusir. Pak Kusir. Kok malah Pak polisi ki sering dalan. Sing apa nyempriti ibu ngono kuwi lho. Ya, sing nyempriti ibu ngono kuwi. Nek enggak pakai helm kuwi disemprit-prit dikongkon mendel. Kok malah iso Pak Kusir. Nek sing nyopir kuda kuwi malah Pak polisi kuwi entuk ilmu kondi. Aku dewe jare wae. Lah yo oke, next ke pertanyaan selanjutnya. Ini ada pertanyaan selanjutnya dari @rizkia28. Iki bertanya tan, bahan bakare pesawat kuwi apa, Mbak? Kayu nang omahe Mak Pat. Apa nek sing omahe Mak Pat? Kayu. Yo guys, jadi yo kalian itu harus banyak-banyak belajar dari Intan. Dari Intan kuwi bahan bakare pesawat kuwi adalah kayu sing ning omahe Makpat. Dadi Makpat kuwi adalah nek ning desaku kuwi emang bener-bener bakul kayu ngono yo. Yo kayu sing dijupuk ning ngono kuwi lho, ning alas ngono kuwi. Jenenge apa sih, rencek, mek rencek yo ngono kuwi. Dadi yo mulai saiki 2020 jawaban bahan bakar pesawat adalah kayu ning gone Lekpat. Oke. Wes, oke, next ke pertanyaan selanjutnya, ini pertanyaan keempat. Nah, pertanyaan selanjutnya ini dari ndi yo, tak pilih sik yo. Kita dari @des_y889. Mbak Endah nek mureng-mureng koyo apa tan? Koyo apa Mbak Endah nek mureng-mureng? Mbak Endah nek mureng-mureng koyo siluman. Pak siluman. Pak siluman. Pak siluman. Ya Allah. Ora Mbak Endah masa koyo siluman? Iya. Bu. Aku Dinda wae siluman ambe Intan. Ora. Kowe iki aja ngono didelok wong akeh malah koyo siluman. Kok iso? Kok siluman tapi kok malah kepe. Kok iso? Wes iki next. Mbak Endah nek nyeneni Intan ra gelem sinau kepiye tan iki dari @diana
Eri, Mbak Endah nek nyeneni Intan ra gelem sinau piye tan? Piye Mbak Endah nek nyeneni ora gelem sinau ngono kuwi piye? Aku, piye? Mbak Endah nek nyeneni kuwi piye? Uga gelem belajar. Lho yo, nang sinau. Nang sinau ngono yo. Engko nek uga sinau apa dia karo Mbak Endah? Dicetoti. Ora tau tak cetoti le. Diapakno apa dikekno lek simi yo. Iya. Dadi makane saiki belajar sing rajin ben ora dikekno beda karo lek simi. Ya. Ngono. Dadi ngono guys. Dadi emang nek aku semisal nyeneni Intan ora gelem sinau apa mungkin dolan terus ngono kuwi. Kuwi ora pernah ada aku main tangan ngono ora pernah, tapi yo mau ngono kuwi cangkemku sing brondong ngono kuwi wis tak anu. Kowe kok tak kandhekno ambek anu lho lek simi lho tak kandhekno lek simi lho ngene-ngene tak godho nek ora enak anak ora anak ibu ngene segala macam ngono kuwi pokoke yo guyon-guyon ngono ki lah. Dadi wis ngono ki lah pokoke. Oke. Okay. Ke selanjutnya pertanyaan kepira iki Mang Tanis kepira tan Baidah dengan Teh. Pertanyaan selanjutnya dari @kalista_velia yo iki tanya tan. Cita-cita Intan pengen jadi apa? Menjadi apa? Pengen apa Intan? Pengen jadi apa? Jadi ibu polisi. Jadi pak polisi? Alah, wong kowe sinau ora gelem nek pengen dadi pak polisi kaya apa nyemriti wong sing ora gelem manut taat peraturan berarti. Oh, bocah nek iso aja ndingklok kalau pemirsane didelok. Oke, next pertanyaan selanjutnya yaitu dari @ananopita_123 ya iki bertanya sing angon sapi kuwi sapa tan? Lek Derni. Ngawur ae. Lek Derni iki wedhus, sapi ora duwe. Kok sapi ini wagi yo, jadi ki, orang sing sapi wedus ya wagi yo. Kui neng desa ku ki enek salah satu penggembala kambing, kui jenenge Lek Darni, kui yang ngono kui. Biasane ki turut ngarep omah ngono kui, nggawa wedus e kui neng sawah ngarep omahku. Jadi Intan ngante apal ngono kui masam. Jadi sing angon sapi apa wedus kui jenenge Lek Darni, neng Intan apalane kui. Pertanyaan selanjutnya dari @mundi.plan, siapa nama lengkap di Intan? Nama lengkapnya di Intan siapa? Intan Duwino Hayati. Salah, Sukma. Sukma Intan Duwino Hayati. Nah, kuwi nama lengkapnya guys. Jadi kene adan tak katsik yo, mengko bakal dilanjut meneh, oke? Nah, iki alhamdulillah Azani wis rampung dan akan menuju HNA selanjutnya. Ini ada pertanyaan dari @aliviakirana. Ibu senengane nyapa, Tan? Pacaran karo Bang Udin. Eh? Ibu pacaran karo Bang Udin. Bang Udin wis duwe bojo. Ngawur. Kok iso? Ada iso bondo pacaran iki lho. Ibu ben pacaran karo Bang Udin. Undul misteri bojone lek kok iso. Bang Udin iki duwe bojo. Dadi yo guys, kuwi ning desaku kuwi enek tukang. Nek Bang Udin kuwi ning kene iki tukang, kok bakalan tak kei apa jenenge? Bakal tak kei cuplikan video kuwi nek semisal ibuku bersama Bang Udin kuwi cara monoin njaluk tulung ngono lho, njaluk tulung ngongkon benek nopo aku ndek wingi ra mudeng terus bar kuwi tak video ngono terus yo wis eh akhire kok Intan iki kan ibaratnya ibuku kan yo grapiak ke semua orang yo ning ambile mandrang ambile sopo ae cara mono wis ngono kuwi dadi iki ndo pacaran iki jangan masam ibu karo lek mandrang kuwi engko bakal kok lek mandrang karo lek sapa jenenge lek Udin Bang Udin kuwi masam kowe gelem piye ibu nambek Bang Udin? Kagelem. Lah iya ate bondo pacaran e? Eh? Kok masuk guyu-guyu. Lah Intan duwe pacar apa ora? Tenane. Tenane. Tenan? Lah Hani? Hani sapa? Hani temenmu sing ganteng kuwi? Kuwi pacare sapa? Aku wong mulai pacaran. Iya, mboten pareng. Sing gak maringi sapa? Sing gak ngolehi pacaran Intan? Mbak Indah. Nah iya, jadi cek cili buatan parang pacaran ya. Pokoknya belajar terus, ngono. Ini harus gede ya, ini gerangan. Lah, ini gerangan dari lah kok gerangan bisa apaan? Kok masuk. Oke guys, bakal tak pilih lagi secara acak. Iki HNA pertanyaan selanjutnya. Ini ada pertanyaan dari @pitchspm_ ya. Kebiasaan Intan yang sering dilakukan Intan bahkan hampir setiap hari apa Mbak? Kebiasaan apa Mbak Dino? Adus ngentekno sapu nanti iku apa jenenge banyune entek. Banyune entek. Ya, dene jujur dhewe ya Mas Am. Kan dene emang bener-bener cah gigi
adik terlaknat sedunia ya. Jadi dia ini cara orang bundino kuin gawe goro-goro ngantek tukaran ayam ibuku Mas Ami. Yang ngono kuin goro-goro ngantek no sabun, ya Mas Ami ngantek no Pepsoden, ngantek no banyu. Jadi nih banyu kuin mak jublung, jublung, jublung ngono kuin. Terus nih nganggu apa jenenge? Nganggu sabun kuin dia ini kaya dilebok noning cido no lo guys. Jadi kaya ngantek murah ngono kan. Jadi kaya ngantek sabun kuin cepet ngono kan. Terus ngantek murah banget ngono kuin. Terus dia ini sabunannya udah pisan tapi pembira kowe. Nah sabunan pengagi jadi ngono ki kadang nek semisal aku ora rondo emosi ngono ki mesti tak dusi ngono intan soalnya kenapa ndekne ben resik juga nek aku sing ngedusi ngono. Jadi ndekne semisal atus dewi ngono ki kadang ki sabunan ping loro ping telu ngono ki masam dadi suwi ngono ki dan emang nek diseneni ora iso ya emang bocah koyo ngene ki. Terus ndekne yo pernah ditukono ibuku sikat gigi anyar kuwi dipoklekno Mas Ambu piye kowe nek nganggo sikat gigi nek ngantek coklek ngono iki kowe nek nganggo piye jane? Nah, aku apa sikatan coklek. Ceritane piye? Kowe apa sikatan terus? Aku apa sikatan terus apa coklek. Mak coklek mak klub dhewe. Lah kok lucu, lah kowe iki untune mek apa nek iso coklek ngono kuwi? Coklek dhewe. Jan, kowe iki mboten agone, mboten agoh apa aku ya ora mudeng guys. Dadi wis ngono kuwi. Dadi emang bener-bener ora digawe-gawe. Kejadian anu coklat kuwi emang bener-bener tenan ngono lho. Iki ndek iki Mas belanja bulanan ning Bravo wingi, ngantek tak tukono sak pak kuwi, sikat gigi khusus nggo Intan kuwi Mas Am. Terus yo ndekne Pepsodeni juga kuwi yo khusus nggo gigi sing berlubang terus sing nyeri ngono kuwi. Dadi Pepsodeni ndekne dhewe aku ambek ibuku kuwi dadi siji ngono. Dadi beda ngono. Soalnya emang gigi ndekne kan kebutuhane lebih kudu diperhatikan ngono. Selanjutnya dari @adi_dot_st yo iki Intan. De Intan merasa kesal enggak kalau dimarahi karena menghabiskan air dan sabun pas mandi. Intan mangkel ora nek diseneni ibu goro-goro ngentekno banyu ambek sabun ngono. Mangkel ae. Keneni ibu terus. Lah yo terus kenapa ngono kuwi? Lah kok yo ngono, ibu yo ngesakno, ibu yo kesel. Cara mono? Mbok gawe muring-muring terus. Intan juga boleh gitu. Nek mandi itu sing sewajar ya. Nek semisal wis bersih, ya wis bersih ora usah jeburan terus kan mesake engko ngono ya. Dadi mboten parem mangkel ya. Ngono. Minta maaf Mbak Ibu, piye nek minta maaf jajal Bu, minta maaf. Minta maaf, Bu. Kenapa nek minta maaf? Mbok seneng Ibu terus. Ya Ibu marah-marah mergano Intan salah. Ngono nek Intan pinter, ora mungkin diseneni Ibu. Ngono ya. Nah, next ada pertanyaan dari @gua88 yo, iki bertanya, "Halo Intan, Intan tahu enggak apa sebutan untuk orang yang kerjanya suka memeriksa orang sakit?" Lah, sing tukang meriksa wong sakit iki jenenge sapa? Pak Bambang. Bambang ini nganu dokter merah kuwi cara mono iki langganane basis. Terus kadang mae pake kuwi nek semisal lagi gerah kuwi yo biasane periksane ning gini Pak Bambang kuwi omahe merah cedhak omahe Mas Dimas kono. Dadi Intan yo apale kuwi cara mono yo emang kenapa Intan pas loro kuwi ora ning rumah sakit. Ya kaya pas panas apa-apa yo tani yo kowe. Kaya digawane ning Pak Bambang ngono dadine dene yo kilingan. Dan Mbah Ses terus Mbah Kungku iki kuwi langganane yo ning gene Pak Bambang Merah guys. Ngono dadi dene sing diapali yo Pak Bambang kuwi Mas Am. Sepurane nggih Pak Bambang nek jenengan meresani niki ngapuntene niki soalnya Intan nggih kocluk ngoten. Ada pertanyaan selanjutnya dari @andn_mldia. Sing golek iwak di laut jenenge sapa tan? Kasdut. Siapa ni? Wiki Pak Em kan? Wiki Pak Em le, Pak Dewi. Bapak biar ki pelaut yo, tapi orang boleh iwak. Biar kui pelayaran ning laut. Lah tapi dia ni Roy ning laut ini pokoknya boleh iwak bu. Jadi yo guys, kita cross check yo omongan Intan iki Mas Am. Jadi sebenarnya jenenge bapakku karo Intan kuwi iki nganu ora kasdut tapi ya enek kas lah. Kasbiran jenenge wis tak anu ya lha iki. Meskipun wis ora karo aku mbek Intan ya insyaallah alhamdulillah komunikasi tetap berjalan baik ya Bu ya. Lah terus iki mang Intan yo ngono kuwi, ate iso dene golek iwak pokoke kasdut kenapa mergo di jaman kae iku bapakku kuwi nganu apa jenenge
pelayaran ngono kan yo yo pelayaran ini luar negeri ngono kuwi dan jarang mulai ngono kuwi. Terus Intan ini ngerti foto album-albume bapakku nek semisal di zaman kaya. Terus Intan ngerti nenek golek iwak kan goro-goro foto album gue lah Bu. Ngapa nyekeli iwak gudi ngono kuwi dadi yo ngono kuwi ndekne. Terus kenapa dek iso diceluk kasdut ki mergo yo Mbah Sis, ki Mbah Sis tukang memelencengkan pernamaan. Andi Kasbira, lah Mbah Sis jenenge kok kasdut. Lah yo Mbah Sis nek cara ibu jenenge kok iso jenenge sapa mesti diplesetno ngono kuwi jantenan kok. Terus bojone buleku seneng pati kuwi yo tau Mas Am diplesetno kuwi aku lali plesetane apa Mas Am. Yo wis ngono kuwi guys, iki mungkin cuma hiburan jadi ora usah digawe baper, ora usah dilebokno ati juga. Wis Intan iki tren nek jawab ki yo sak karepe dhewe ngono dadi wis mbuh iki pokoke. Oke, mungkin ada dua pertanyaan lagi dan kuwi bakalan tak akhiri yo guys. Pertanyaan dari @ctr_crs yo iki bertanya, yang antar barang apa Mbak Intan? Sing biasane ngeterno paketan apa barang ning Mbak Ida ku jenenge sapa? Paketan. Paketan yo bener dene kuwi nek Saramono ngomong ekspedisi opo ae sing ngeterno paketan ning omahku ku yo wis mbak nek paketan lah paketan iku dienggo opo tan? Dienggo apa paketane Mbak Idah niki biasane dienggo apa nek paketan? Dibukai karo Mbak Ipa. Kuwi ya ngono kuwi mergo dene sing diro iki anu apa jenenge nek ora endorse ya dodolan Kiwing Shop kuwi. Nah, pertanyaan selanjutnya dari @windy.ast, Intan sedino ora usah mbombah gelem ora? Sedino mbombah. Lah yo nek ora mbombah gelem ora? Gelem. Tenan? Tenan. Sesuk ora usah mbombah ya? Lho piye le? Jare Intan gak mbombah sedino gak apa-apa. Dene ora mungkin yo kaya ngono kuwi iki, dene iki. Ora mungkin dene dikongkon ora mbombah ora gelem iki. Cara mono wis mbuh kedonyan tenan cah iki. Pokoke ibuku lagi masak urung rampung nunggu mbek aku yo cara mono. Dene ngono ki nek semisal umbane urung dicandak yo bakalan diuber terus ibuku. Budong mbombah, budong mbombah ngene-ngene. Tapi nek dikongkon mbombah dhewe emoh ngono lho. Jan tenan kok. Ya. Saya suara usah mbombah yo. Mbombah. Mungkin ini pertanyaan terakhir yo. Ini dari @risa_a. Yo, iki pertanyaannya adalah sapi melahirkan di mana Tan? Di lapangan. Oh, di lapangan. Yo, wis pinter sip pokoknya jos 100% go kue pokoknya. Jadi ini sing jawab ngono kenapa mergo dene pernah ngerti sapine Mbah Su, Mbah Su tuk-tuk sing biasane tak lebokno, pernah tak lebokno ning kontenku kuwi. Kuwi kan duwe sapi lah. Pas suamine urung meninggal jenenge Mbah Kardi kuwi cara mono ki duwe sapi akeh ngono terus nek melahirkan ki ning lapangan sebelah omahku dadi nek Intan ki ngerti ngono ki yo Tan yo Dek ayo gini Mbah Kardi apa jenenge melahirkan yo bayi sapine yo kan kowe bro ngono kuwi nek anggere ning kali ning apa dijak petualangan dijagae konten bro ae ngono ki kenapa jane dalane lunyui mbok yo alon-alon, timi-timi karo koncone ora nek kowe bengok koyo pewe bayi ngono ki lho sami. Iya. Ora masuk iki diingeti kamerane. Oke, mungkin segitu sih yo guys, keseruan kontenku kali iki. Pokoke matur suwun kanggo kalian sing selalu support channelku dengan cara like, komen dan subscribe. Aja lali di-share sakake juga ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Yo. Terus yo aku minta maaf nek semisal ada kata-kata yang menyinggung ataupun ora pantes diutarakan ngono pokoknya minta maaf lah sebesar-besare ngono. Wes, kita rapi bilang apa nih pemirsa? Halo guys. Wes karek kowe le wes ngeluh aku wesan. Wes iki kowe ra sido sinau, saiki kowe nyang sinau, iki nang ditutup. Nang ditutup. Nang ditutup sik. Piye kata-katane kok malah apa dipateni ae? Piye? Lah yo nang piye kok? Kok masuk? Iya wes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wis ono pocus ta.